kamu. Kau raya anak. Ora usah. Kowe golek kanca kancaku. Tak kira mung cukup aku kawecinan. Kowe bakal mati kono tanganku. Kowe sing bakal mati. Sing mati kowe. Kowe, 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 kowe. Hey!
ayo lu Jalan mi.
Jin lo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 atau Jepnik aku kan jadi malu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'da. Kadulatul kiram, para alim, para ulama sepuh, bini sepuh, desa pakem. Laras bu, mugi-mugi tansah binaringan gemah lipah lo jinawe. Amin Allahumma. Murah sandang murah pangan. Amin Allahumma. Panjang umure sedaya. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Iki mode nek melek malam jalo aja cing. Ibu-ibu saged selawatan? Mas-masnya saged selawatan? Monggo kita sarang-sarang selawatan nggih, Bu nggih. Selawatane napa? Selawatane napa, Bu? Pojoke. Apa? Selawatan aja cing ngono. Monggo nggih.
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallu ala nabi Muhammad. Kulalik. Moga ge. Saben malam Jumat sapa masing-masing njaluk ge. Moga. Sholli wa sallim da iman ala hamada. Sholli wa sallim apa saya bu? Leres? Jamaah? Alhamdulillah. Wong kene Pak Dori. Dekengane pusat kok. Sepenting kono le. Senangga kono. Alamatnya anak soleh. Wah ya Allah Gusti, oke. Sari'at
ing watu wane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asani wa taroji atfataya sampun nggih. Pocongnya abet gua. Pocongnya saniki nggih. Nggih Bu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngomongnya, nek aku ora sugih
ngumpuli karo bandamu. Wong aku mati kendhat. Nalika semana aja cetak kaya ngono kok Pak Nek. Nek aku ora iso sugih ngumpuli kowe, luwung sunat meneh. Lah terus apa? Aku iki ning warung ngono wong jomo. Omong piye? Jare sotrong sugih dadak. Iya, sampean iku lho kok dadak. Gawe wae ra tau seneng. Gawe ra tau. Senengane ngombe, main, yo ora duwe papa.